bersama Semar Mulyo. Loh sampean durung kok ya. Keri-keri ae aku. Keri-keri. Nah. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna hatiku berontar-ontar gustiku nyuwun ngapura sari Mengke dibablasne lewung saking Mas Mas Penceng, Mas Kenceng. Sampeyan anu ya 20. Ugi Pak Haji Parjo. Ya bar iki lewung.
Neng ijo. Ayo. Neng apa sih Yo. teko Jembatane rasa jose yo. Semar Mulyo lagi. Kok enak lho, Mas. Kelas, Bu. Top up le. Hoa. Dadi wong atiku nalikane pisanan katamu. Inur panjiwaraka kondang rasa tumetes kalbu lerku yai segoro tato bisa luluke atiku suwe godku ngenteni lewonge gak ditonato campi Gadyo ati sawiji najan apa tak lakoni Suryono hae lo hae. monggo bos ijo Ayo, disarian lo. Sabtu pandito ratu ming sliramu gadyo sisihku mugi Gusti gilani tresnaku bakal kinawa mati Cerah banget. Bablas ke wong ayu Mas yo. Bablas ke wong ayu. Bablas ke wong ayu. Pak Cici monggo. dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu Ayo Mas. wong ayu dadi Matur nuwun. laku Rita Ciandalu Inur panjiwaraka kondang rasa tumetes kalbu Nyong lho Mas. lir nguyai segoro daton bisa luluke atiku suwe godku nganteni lewonge gak pitunas jampi Tak gendong kemana-mana. Kadyo ati sawiji najan
He a. Mugi Gusti ngilani tresnaku bakal ginawa mati. Mas, gua elo yo, weng gua apa sono elo yo. Tak sawang kae saka kaduan ngagem nyamping tindak lan payungan sapa kae sajake nate tebungan atiku dadi tratapan. Asik yo. He. Mas Benceng. Ah. Biyen Aja. bagus kulitane kuning. Ayo yo. Desa motong putriku mongko nang panteng. Besok kapan aku bisa nyanding ya. Wong ayu sawangen ragaku iki rino wengi sliramu ngreridu ati. Wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung sawiji. Ya op. Yo. He ha he ho. Mas Gondrong iki pinter lho ya ora nganggo hae kok ya. Habis ini nanti Mas Heri nyuwun lagu lamunan. Pak Haji Parjo, asik. Mas Benceng, Mas Gondrong, Mas Adi, Mas Warno monggo Mas Warno. Iya, iya. Mas Taiti. Mas Gondrong monggo. Tak sawang kae saka kaduan Ya op. ngagem nyamping tindak lan payungan saka kae sajake nate tebungan Be op. atiku Be op. dadi tatapan. Oh. Oi. Oi. Ayo yo. Wong ayu sawangen ragaku iki Ayo yo. rino wengi sliramu ngreridu ati. Wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku sundul wiyati.
penceng. sembah suwun. Mengko gecolone terus yang dangdut apa Dik? Ayo meriah monggo. Yang keluarga dari Sragen boleh bergabung monggo. Loh. Bisa monggo. Monggo Om. Ayo bantu dong. Alhamdulillah. Ini yang di belakang panggung gimana? Tunjukkan bos muda. Bos muda, panggilan ditujukan kepada bos muda. Jangan lupa ya. Request lagu kita juga bisa lagu ambiar ya Mas. Yes. Siap. Dangdut juga oke. Apa aja insya Allah. Masuk. Dangdut boleh? Dangdut. Asap Bapak Parjo. Ayo yo, Semar Mulya loh iki. Ayo Bapak. Pak Haji Cik, monggo Pak Haji Cik. Becak Solo. Jos.
Sabda pandita ratu Sliramu Kadya sisihanku Mugi Gusti ngrilani Aku bakal kinawa mati Bablasne tes-tes sing tresno mengke Bos Paryo wonten suratan. Habis ini nanti suratan, habis ini juga ada Matur suwun Pak E. Bos Muda terima kasih. Bos Rama nanti persiapan. Iya. Yo. Yang sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing ra nandang uyung rekat
habis ini nanti ada lagu suratan dari Bos Paryo. Nah. Ya. Jadi Joki Indonesia. Semar Mulya lo iki. Ayo. Ayo ditarik monggo. Monggo, Mas. Yang sinawang ana netra. Sapa wonge sing ra nandang tresno. Janur kuning lengkong-lengkong. Sapa wong sing ora kandhang wuyung. Ayo yo. Rasa tresno Najan sewintu tresnamu bakal tak tunggu. Hae ayo. Ya. Ayo Pak I. Yo.
mawon. Gantos napa mboten niki digantos mboten? Digantos. Oh boleh. Boleh. Ya. Oh ya. Habis ini nanti Pak Haji Parjo masih ada suratan, Dok. Oh, ya, iya, dan juga di Pak Haji Parjo. Yo. Tresno iki ora mandang saya Bos muda mau nyanyi? Monggo Pak Sumar mulai lagi.
Bos Kaper monggo diregengne Mas.
Monggo Semar Mulya. Semar. Mas Sadirin. Ya, habis ini nanti yang dari Jakarta bose sate Pak Sinten Pak Sadirin nggih. Ya, habis ini nanti giliran yang dari Jakarta. Ayo angkatin, Nduk. Bose tongseng. Catetan sajroning ati gaten nutur saya ora ati aku kowe dadi kargo Monggo Bos Dwi, harus kamu. Ayo Mas Bani, monggo. Ayo monggo.
oyo jarine kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo oyo jarine kok wis tekan kono Monggo Mas Bani. Warna-warna panakwane Padyan durung ketemu dhewe Duka-duka pamungkuse trimo burung semene tibane kene iki usum hae to. Oh, pasti kok ya. Pokoknya enggak ketemu Semar Mulya iki mesti hae. Karo ambekan. Lah iki endi to Pak rombongane to? Monggo, sik. Sing Iki endi? bosku pokoke tak kon ngadeg sik. Sing endi ayo Mas monggo. Parno, ayo. Mas Parno. Ngadeg sik. Lah malah selfie dhisik kok Mas Parno Ayo. iki. Pokoke nek ro ngadeg aja diunekne. Oh ngono, ya wis. Lah wis ngadeg kok lho iki. Wis ngadeg kok Mas Parno iki. Ayo, ayo. Piye. Sing endi? Pak De kula Pak nyuwun sangu. Dewan. Tenang kok keri-keri wingi tembakane keri-keri. Berarti akeh ya nak keri. Wis tak lebokne sik ya Mas ya. Monggo. Bareng sempet papayan. Mas Parno, Deng Mas Parno, Mas Bani, Pak Jawir, sedaya kemawon ya. Ping pindho iki. Lah ya wis ping pindho wis nganti keringetan barang lho aku.
Mas Parno ki piye Mas Parno? Lembok ben to, mbok ndang kene. Mas Ledeng ayo olahraga Mas Ledeng, gen kemringet ayo olahraga. Mas Parno lagune napa niki? Pripun? Ya, engko Mas Lah Bani. nggih lagune napa? Mas Bani biasanya kencono katon wingko. Napa? Biasane. Nak berubah jadi tambal ban ya mbok ora ngerti aku. Yo, kencana kanton wingko Mas Bani kudu ngadeg. Biasane Jaluke kuwi Mas Biasane Parmo Bani ngono iki kuwi. Digarap anu lho, digarap tayub. Nggih. Ditayubke ya Mas engko bar iki ya. Nggih. Iya toh Mas? Mas Bani, betul kan? Tak apalne aku, Mbak. Yo. Bareng sampai Yo. Mas Jawir, ayo. Monggo Mas Jawir. Yo. Ayo anak Ledeng, Mas Parno. Monggo Mas Ledeng. Pak Bani. Ayo Mas Bani. Anane mung tansah ngalem kono jujur ora nate gelo over you apa boyo darunane saiki mung lames wae sajake mung tansah kabeh sasolahe mung tansah ngede aduh kek kepiye kencana mung katon wingko
bekti tresnaku ora mung ana lati nanging saterusing ati Apa kaya karenane saiki mong lames yen wis ora ngape sak solahe momen tansah ngece aduh aduh ngudang anak Kayak kepiye nah. Ngepres. Alah, mesti ngono kuwi yo. Ayo ki, ayo. Ae.
nyuwun pangapunten, terima kasih Mas Bani, Mas Gondrong. Gue Pak E. Loh. Monggo Pak E. Monggo Pak E salaman rumiyin ben Abdul lho Pak. Sugeng santen. Asik asik. Ayo Mas Nurdin. Yo. Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Asik asik. Kaya bisa ngrantokke jantungku. Ganteng mas sampeyan pancen ganteng. Masa sih? Tambah ganteng yen rasane Bangsa alit mas namine kemong ngalor ngidul senenge gawane kendul yo Kembang melati yang putih dironte-ronte. Setengah hati aku naksir kowe. pasar turinas aning Surabaya aku ngerti sampean senenge kudoyo Desireke ulane Jawa. Kowe cahane dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake aduh sewu mas Ayo ayo. yo Semar mulya lagi monggo Pak Nek dicoke Indonesia Manis dik kowe pancen manis. pancen manis Tambah manis bersama juga Pak Nurdin. Ora lamis. ayana mesem Yen mesem manise ngungkuli madu. kaya bisa Kaya bisa ngrontokke jantungku. ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen rasane
watake wong lanang. Matur sembana nambah mboten? Yo. Bae monggo. Monggo jaket ini. Ayo bosku. Juragane Ciki Indonesia. Wasik Mas. Mbak Intan, monggo Mbak Intan. Mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak cewel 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 alah cewel. Mbak Intan nggak pengen joget sini. Bareng sama Mas Misua. Tugasnya video karo modali. Oh, dokumentasi sama modal ini ya Mbak ya. Iya. Ayo angkatin Nduk, ayo angkatin Nduk. Janjane. Janjane kowe ning endi? Siap. Bersama Mas Dwi Semar Mulya channel juga asik coy. Adek wasik Juragane Ciki Pak Haji Parjo, Pak Haji Parjo, Mas Rizky, Mas Junet, Mas Darno. Masuk Mas Ketio. Goyang Jawa Pak Ji. Mangkel aku, mangkel tombo ngantuk. Ayo Pak Ji. Kebentuk irungmu mesti tak cewel, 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 cewel ala cewel. Goyang Jawa Pak Ji.
pas HN ini Pak Haji Paimin di HN ini napa mboten? HN apa Aji? Nggih, niki di HN ini mboten ini Pak Haji Paimin. HE. HE. Ampun no. Wis tak senggai HE. HE. Sementing beliau tersenyum kita udah seneng. Iya, yang penting bahagia ya Mas. Angkanya dulu. Janjane kowe ning endi ayo Mas. Kelakatku. Yo. HE. Asoy. HE. Atiku yo. Asik yo. Jogja Solo. Bungkel kacang ayo cangkok dele ayo le. Lebas lebis ayo bis hotel Mas. Rejo ayo jo. Joko bagus. Mesti kula ayo lo. Melo sini. Ora wali ayo ri. Ayo ri. Nyilo. Dino minggu sing katunggu. Wasik. Kowe ngajak. Yo. Tak WA rambalesi yen tak telepon malah apa pateni mangkel aku mangkel petuk ilmumu mesti tak ciwel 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 ala ciwel yo. Sampun keringetan Pak E. Habis ini ada tambal ban terbingkis buat semuanya saja. Iya. Yo setelah asar. Tambandel ya Mas. Ya. Iya. Janjane. Ada enggak Mas? Janjane kowe neng